Nggak konten seperti FYP nang Facebook. Halo lul, piye kabare? Wayahe nyanyi lul, Mbah Kloso iki ape nyanyi. Bantal dan guling ini tak lagi berbicara, kedua tangan asik. Mulai. Bocor celas ganggu wong gawe konten ae kowe. Nah, ngono. Woi kopi lo ya. Oke. Nek gondes kok ganggu wong ae. Apa? Kondi re, Mbak? Ya kecawah jenenge wong tuwek ya tetep tilik cawah ngono lho. Lewam nyanyi bareng. Lho, iku mah gawe konten. Ben viral ning Facebook. Facebook Pro niku, Mbak. Lah kowe lah gawe. Gak gawe aku. Wah, lah nom-noman kok tahi. Kek nggo calon kene nang. Sunat wingi kok, Mbah. Sunat. Heeh. Anyar berarti ya. Iya, delok. Lah kok sudi meneng delok kok sunat. Delok kaya sing aduh hai, ngono ya bae landok ijeh grengseng. Iki wis tuwek, Mbah, tobat roh bodi apik bareng lewan tobat sik. Gua seneng-seneng ta. Mbah, ajeng njuk tulung disuwuk burungku, Mbah. Ben piye? Ben mari ya bendang garing ngono. Oh. Tak delok esek. Nggih, Mbah. Tak cek esek nang. Nggih, Mbah. Apik apa ora sunat-sunat kan dhewe iki? Dokter apa Pak Camat? Dokter keliling ngono Mbah. Lah Ini tak celuk. Ya serak apa penting dadine mulus. Nggih, Mbah. Satu bilah. Masalah. Rokok jalan. Kenapa nih, Mbah? Nek gelebakan kok pitik debelah kok cilik ae. Iku lho, kowe kok ora semper no nyundas kula. Nanti peteng mata. Loh, gak. Kalau men kula. Tau nyotok iki. Wes tak suwe ben mari. Nggih, Mbah. Disuwuk. Sesuk nek mari aja lali nggawa gula kopi. Lah dalah. Ya ora apa-apa, Mbah. Ngamal mbek sampean. Ning ajeng njaluk tulung aku. Njaluk di Purwakalono kula Nganggo balongan ngono kae. nggih balongan ditatak ngono. Oke. Kayak wong-wong ijo ngono kene kok nek wis mali tenan aja lali. Aja lali opo neh. Ya tenane, Cuk. Oke siap, Angga. Oke. Meneng tak ngono kok kene. Oke. Jabang bayine Subo dong manuk ndang mari ora ana salang asno guys. Rempono apa muga-muga ndang paringi metinem kaya sokle gedene 300 watt. Alamak. Wes saiki mesti rontok penak soalnya ana swara mak. Nggih, Pak. Makasih, Pak. Nek ngono soal masalah dana sesuk sisan Nggih, Pak. kita balik sik nglumpukno tim. Nggih. Arek jare njaluk Murwakala jan kowe ku aneh-aneh delokok nyalan kok. Wis ah, wis ya. Ayo Le, semangat Le. Supotong jan blokok jalan kok. Yo, aku.
barang digolekno Purwakala ngono. Suwene rek Mbah Kersa iku. Jan. Tak tunggunane teko dhewe engko. Tenan Mbah Kersa golekno cocok iki. Cuwili nang golek Mbah Kersa barengan masuk wedi ngono. Nah, cek kos dulu. Piye? Piye golek bareng cuwili men lah. Penting barongan kaken cocok tak samplo kiwa tengen. Oke, Mbah. Tengene bayang mandek-mandek. Ayo iki mriki. Ayo le. Barongane gomo. Stop. Musik endi iki jan-jane, Mbah? Gandeng ora enek musik. Entek baterene nganggo cocot wae. Oke, ayo. Nang barongane kecandol keri jan ora malah ora didong gae lo keri. Lenggah. Sudah nyantai. Gandeng ora enek musike ora masalah ya, Le ya. Nggih, Mbah. Sing penting kabul kaja. Ayo. Tak ngundang roh sing nang kono. Apa kowe penetak wong? Kok ora kecurupan. Apa kowe? Tiru. Santai, Mas. Antong. Mantap. Sone